Moga-moga barokah ngurip-ngurip NU sak wayahe mati ini digampangno Allah. Allahumma nek iso ya pas sujud temu salat istiqomah, usoli fardhu subuh rakaataini, mustaqbilal kiblati makmuman, marengoten rakaat kedua sujud di pundut Allah. Kan nikmat niku. Luar biasa niku. Mati model ngoten niku oh pilihane Allah. Gak kabeh wong iso mati pas sujud. Lha sampeyan mboten gak ngerepoti bojo, gak ngerepoti anak. Masya Allah kotik nikmati. Napa enten watak? Untuk yang niku jari kanjeng Nabi tergantung amale. Kebiasaan ini napa jamaah? Yo mati nih jamaah. Kalau natas ngaos tenggane darah tempeh mereka, teng darah celak oso wilangan mereka tenggane Lumajang. Niku kula critani tak mire Gus. Niki enten jamaah istiqomah teng mriki. Mboten nate mboten jamaah. Lho sedone pas salat asar rakaat terakhir sujud moro-moro dumadakan kapundhut. Ya Allah, niku istimewa. Muga-muga kula njenengan matine husnul khotimah. Allahumma ngaji ngaten iki nek mati kan padha karo mati syahid nek ngaji ngaten iki. Ngaji mati syahid ngoten. Maca Quran mati syahid. Maca selawat mati syahid. Kula nggih kepin pas ceramah mati kepingin tapi gak saiki. Jange ae. Bojo cek semlohe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bun kesel napa dereng Bu? Dereng nggih. Dereng ngantuk nggih. Alhamdulillah, kula baleni sepindah jenengan jawab sing kompak ngoten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibni abdillah la hawla wa la quwata illa billah. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Ashabal afadil wal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh ingkang kita ta'zimi, ingkang kita mulyakaken. Sedaya para kiai penyai ingkang rawuh ingkang kita mulyakaken wabil khusus panjenenganipun al mukarram Romo Kiai Haji Mahfud ingkang nembe ngaos kitab ingkang kita taati ingkang kita mulyakaken ugi panjenenganipun al mukarram Romo Kiai Haji Wahid ingkang kita taati ingkang kita mulyakaken ugi para kiai-kiai kata sangat wonten dalem ingkang kita mulyakaken ugi panjenenganipun para binisepuh sesepuh tokoh agama tokoh masyarakat desa Capangan Kecamatan Ngoro utamanya kepala desa wonten dalem ugi sedaya perangkat ingkang kita hormati ugi panjenenganipun al mukarram sahibul bait sahibul hajah Abah Carik sekeluargi ingkang kita hormati ugi sedaya ingkang rawuh wabil khusus panjenenganipun
Ketua Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Abah Kiai Marzuki beserta jajaran Tanfidiyah Syuriah ingkang kita mulyakaken. Ugi sahabat Ketua Ansor PAC Ngoro, sahabat Ketua Rijalul Ansor PAC Ngoro, sahabat Ketua Ranting Cabangan sedoyo nggih, termasuk Banom, Ibu Muslimat, sahabat Fatayat, rekan-rekan Ita Ibnu IBBNU sedoyo ingkang sami rawuh, ugi sedoyo jamaah musala napa niki Al Istiqomah ingkang kita hormati, Bapak Ibu jamaah warga cabangan khusus keluarga besar musala Al Istiqomah ingkang kita hormati. Alhamdulillah dalu niki Allah maringi dateng kula kesehatan sehingga kula saged sowan ngriki malih, saged panggih derek-derek Rijalul Ansor, saged panggih kanca-kanca Ansor nggih, sahabat Fatayat, mak-mak muslimat nggih, rekan-rekan Ibnu sedaya dalam acara haul sekaligus santunan yatim wonten dusun ngriki, wonten desa ngriki. Alhamdulillah mugi-mugi barokah silaturahim sedaya sing rawuh niki diparingi Allah sehat wal afiat, diparingi Allah panjang umur, diparingi Allah rizki kata barokah, diparingi Allah putra putri salih salihah, diparingi Allah rizki kata saged Mekah Madinah menai peja mugi-mugi husnal khotimah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين لم تعري والمغضوب عليهم ولا الضالين. Para kiai, para bapak ibu, sahabat-sahabat Ansor sedaya rahimakumullah. Tasik nuansa Syawal wau diaturaken Kyai Marzuki dikangen silaturahim. Kula niku remen silaturahim. Ngapunten niki kan gendada Mbah Kyai Husain Ilyas nggih gerah mugi-mugi enggal-enggal sehat malih. Allahumma kula nggih di WA kali Ustaz Muslih, Gus menawi longgar benjing kula suwun rawuh yai pas gerah nggih insyaallah. Niki wau kula silaturahim wau ba'da maghrib tanggi kula walimatul arus ngantos isya, ba'da salat isya lajeng kula ngaos tenggene gang masjid Mojosari almarhum Ustaz Solihan niko sing sadian jamu walimatul arus ngantos jam 8 kurang seperempat, lajeng jam 8 kula ngaos tenggene Kalipura Sidomukti sami walimatul arus. Lah niki wau sing nomor sekawan oleh petang rit lumayan. Alhamdulillah makane kula ngaji kena-kena niki pun kesel kula sakjane, tapi kalau remen kali derek-derek Ansor, derek-derek napa Rijalul Ansor, derek-derek Banser, masyarakat cabangan yang antusias masya Allah nyantuni lari yatim gikhol, ini kan kegiatan yang luar biasa. Makanya kalau niati silaturahim kita barukan para kiai gih, moga-moga leres-leres tiang niku nek kepingin awak sehat waras dipanjang no umure, terus rizki ini ku gampang, jalan ini ku gampang, pokoknya gak tahu saat tambah terus karyan Gusti Allah. Faliyasil rahimah dikengken silaturahim. Alhamdulillah ini kan silaturahim, mugi-mugi sehat sedaya. Allahumma sing linu ilang linu ni. Allahumma enten sing linu tabu oh kata nggih nek lungguh ngeten iki gak ketara nek lara, tapi engko nek ngadeg buyut-buyut. Kolesterole ical, Allahumma. Asam urate ilang, Allahumma. Diabete ilang, Allahumma. Sing ngeluan dase ilang, Allahumma. Sing lara untu-untune ilang, Allahumma. Protolan Gus. Masyaallah, kula melok seneng. Ngoro niki wis gak ana COVID-19 ngoro niki. Ngoro niki los gak rewel.
Kula kan nggih paling sering kula niku sowan teng ngoro nggih. Pasti kepanggih kanca-kanca ngeten niki masyaallah. Luar biasa. Sakniki normale nemen punan. Wis gak ana Covid, wis gak ana penyakit. Ya kabare ya ana jare varian baru hepatitis barang. Wis gak tutuk ngoro, barokah selawat. Allahumma. Masyarakat sehat kabeh, Allahumma. Nikmat sehat niku harus kita syukuri. Umpama gak sehat mboten saged rawuh teng ngriki. Leres napa mboten? Ngoten. Makane kula dungakno derek-derek kula sing aktif ngurip-ngurip NU, aktif nyantuni lare yatim, aktif nggih kirim donga kegiatan sing sae ngeten iki. Mugi-mugi njenengan didadosaken Allah tiang sing dijamin swargane Allah. Allahumma. Soale tiang niku nek takwa niku jaminane swarga. Makane dalu niki istimewa, sing rawuh niki gak duwe dosa kabeh, entek dosane. Allahumma. Mari poso, wong nek poso niku kan mboten gadah dosa, dosane disepura dening Gusti. Nggih. Jenengan niku awale disayang karo Allah, tengah-tengah jenengan disepura dening Gusti Allah. Nomor telu, itkum minanar. Jenengan dislametaken saking nerakane Gusti Gusti Allah. Niku pun maturin jenabi ngoten. Jadi entek dosa jenengan. Makane Id balik fitri, balik suci maneh kan ngoten. Gak duwe dosa nang Allah. Ngoten. Lah tiyang niku hablum minallah, hablum minannas. Dzuribat alaihimuz zillatu ainama suqifu illa bihablim minallah wa hablim minan. Iso enak urip niku nek hablum minallah apik, hablum minannas yo apik. Ngoten. Makane Allah niku seneng kali tiyang sing apik. Wong sing apik niku disayang kalian Gusti Allah. Nggih jenengan iki tiyang-tiyang sing apik, wong sing dipilih karo Gusti Allah. Wong iku nek seneng ngaji digampangno dateng swargane Gusti Allah. Man salaka tariqan yaltamizu fi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sing sapa berangkat nang gene majelis zikir Rijalul Anshar, majelis zikir ngaos rutinan niku digampangno dateng swargane Gusti Gusti Allah. Niku pun jelas janjine jeneng Nabi. Makane kula niku nek kanjeng Nabi sing matur kula niku mau mantep, muantep kula niku saestu. Lah jenengan iki nek akeh selawati ya disayang karo kanjeng kanjeng Nabi. Man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sing sapa seneng aku ya ambek aku nang swarga. Pun ketinggal kok wajah-wajah surga niku pun ketinggal. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu-ibu ya sholihah kabeh. Tiang ngriki lak sholihah sedaya nggih. Lak meneng-meneng nggih. Mboten enten sing ngilok-ngilokan mboten nate nggih. Nyocot mboten enten nggih. Apane? Waku liwat dirasani lemune. Waku ya krungu tapi aku ya meneng. Masya Allah. Lurmu sehat, guru sehat. Allahumma. Podho mati ne yo anjange. Mengenai ini ki luar biasa santunan yatim dan hol. Nek santunan yatim niku pun istiqomah ben acara Rijalul Anshar teng ngriki nggih nyantuni lare yatim. Lah tiyang niku nek seneng kalau lare yatim jaminane swarga kan Kanjeng Nabi, ana waqafil yatim kahataini fil jannah. Cuwidhek ambek Kanjeng Nabi pokoke jenengan seneng kali lare yatim. Mriki kan tower usan nggih setiap bulan PAC ranting juga. Nggih luar biasa. Mugi-mugi ingkang peduli kali lare yatim tambah sugih tambah barokah. Allahumma. Soale niku senengane Kanjeng Nabi nggian. Nggih Kanjeng Nabi piyambak nggih yatim kan mulai alit kan ngoten. Lajeng hol, hol niki nggih penting sangat. Nggih. Wau diaturaken kali Yai Marzuki, kali Yai Mahfud. Dadi jenengan iki kelebet Birrul Walidain, nggih. Kelebet Birrul Walidain, kelebet tiyang sing apik nang wong tuwa. Senajan mati jek dikirimi donga. Soale tiyang niku nek wis mati butuh donga tok. Sing diajeng-ajeng nggih waosan Quran. Wau la khatmil Quran wau nggih. Nggih. Maos tahlil,
Ngoten. Wong mati niku njaluk kirim donga tok, mboten njaluk napa napa. Yantadiru da'watan min auladi. Yantadiru da'watan min zurriyatihi, min ahlihi. Nggih, niki melok seneng, sing mati melok seneng. Muga-muga padang kubure, jembar kubure raudhatan min riyadil jannah. Allahumma amin. Nggih, muga-muga niki termasuk ahli swarga almarhum almarhumin niki nggih. Allahumma amin. Sakdere ngaji mau selawat riyin kali kanca-kanca. Niku nggih penerbange nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sakit tepuk tangan untuk sahabat Jalil Ansar cabangan. Alhamdulillah luar biasa. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, esensi poso niku la alakum tatakum. Intine poso kula jenengan napa 29 dina kala wingi. Lah 29 dina nggih. Nggih, kula nderek minggu jenengan, lah nderek minggu nggih awale nika nggih. Ya ana sing Sabtu ya gak apa-apa. Ana sing Minggu. Kula niku senengane poso karir ya ndisiki. Lumayan. Nggih, masyaallah. Dadi esensine kula alakum tatakun. Kula jenengan iki cek tambah cidhek nang Allah. Cek tambah takwa nang Gusti Allah. Soale Allah matur inna akramakum indallahi atqakum. Jenengan kali kula niki sing paling diremeni Allah niku ketakwaan kita kepada Allah. Lah takwa niku napa Gus? Intisalu awamirillah wa jitinabun nawahi. Purun nglampahi perintahe Allah, purun ngedohi laranganipun Gusti Allah. Dikawon salat ya, salat. Ayyalan musola al istiqomah lah ngeten lagune nggih. Apane? Mboten. Masyaallah, budal nang kene musola al istiqomah. Ngoten. Dikengken poso, poso wong iman. Tiyang niku nek iman dikongkon poso ya mesti poso, tapi nek gak iman ora poso. Wong kadang-kadang gak poso melok riyo-riyo iku ya ono. Teng mriki enten apa mboten? Gak poso melok ri riyo-riyo. Enten apa mboten? Jenenge gapleki. Ya Allah, ya ora poso ya la traweh. Ngene ku ya tuku sarung atlas. Ga salat riyo-riyo ku ya ono. Sing lucu maneh gak poso, gak traweh ome dicet iku ya ono. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah wong sing takwa niku wong sing disiapno swargane Gusti Allah. Sedaya pun pirsa. Nggih. Wonten Quran niku surat Al Imran niku. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh. وعدت للمتقين. Niku lho pun jelas. Allah niku matur teng Quran niku pun jelas. Wasari'u. Ayo bersegeralah, cepet-cepetan ila maghfirah, jaluk sepura dateng Gusti Allah. Soale manusa niku gene salah. Sampai Kanjeng Nabi matur, kullu bani Adam khata'un. Wa kullu khata'in wa khairu khata'in at-tawwabun. Wa khairu khata'in at-tawwabun. Niku maturin jeneng Nabi. Kabeh manusa niku ya ngene salah, ya ngene khilaf, ya ngene dosa. Tapi sapi-api wong sing duwe dosa iku at-tawwabun, wong sing taubat dhateng Gusti Allah. Lan jenengan nek gelem poso ya entek dosane. Maturin jeneng Nabi kan man soma waqoma ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Gelem poso, gelem traweh, nggih ngoten niku entek dosane disepura dening Gusti Allah. Ngoten, nek wis njaluk sepura nang Allah wa jannah, njaluk swargane Gusti Allah, nggih diperintah jeneng karo Allah kon njaluk swarga. Mangkane mantun traweh, donga traweh, Allahumma ja'alna bil imani kamilin
walil faraidi muaddin walis salati hafidin walin zakati fa'alin walima indaka talibin wali afika rajin wabil huda mutamassikin walillahi mu'aridin wafid dunia zahidin sampai akhir. وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما والحمد لله رب العالمين. Lajeng salat witir lha ngoten nggih. As-salatu sunnatal witr rakatain wa rakatan jami'a rahimakumullah. Masyaallah. Temriki full nggih. Kaitan. Full nggih istiqomah nggih. Kaitan oleh rong puluh dina maju. Tapi nek tiyang capangan iki santri-santri, insyaallah tetep istiqomah, tambah maju nang ngarep kabeh. Sakjane jenengan iki pun diilingi karo Kanjeng Nabi. Sakjane kok ro ganjarane wulan Ramadan, jenengan kok kepengin setahun iki gak ana wulan liyane kejaba Ramadan. Lau ya'lamun nasu ma fi syahri Ramadan minal khair latamannat ummati an takuna sanata kullaha Ramadan. Jadi Kanjeng Nabi, umpama wong capangan, wong ngoro niki semerap ganjarane Ramadan, masyaallah kepengin setahun iki Ramadan bres. Gak ono Syawal, gak ono Selo, mboten enten. Sedaya niki Ramadan. Saking akeh ganjarane wulan Ramadan. Ya napa gak kena diitung wa ana ajzi bih jari Allah. Urusan poso urusanku terus Allah. Ya napa? Turu padha karo ibadah. Naumu shaimun ibadah. Wa sumtuhu meneng padha karo maca tasbih. Masya wa amaluhu mudhaafun. Amale dilipat-lipatno dening Gusti Allah. Masyaallah. Niku bulan Ramadan. Istimewa mau dikekno langsung ya Allah, mall sepi, pasar sepi, tempundi-pundi sepi. Kok semerap ganjarane bulan Ramadan. Allahumma sholli ala Muhammad. Lha saestu dilipat-lipatno dening Gusti Allah. Mangkane tiyang amal bulan Ramadan royoan ya santunan yatim, santunan fuqara masakin. Masya Allah, royoan kayak takjil, kayak buka. Ini kuncinya ganjaran dilipat-lipatnya dening Gusti Allah. Tenggane Mekah Madinah teng Haramain, Masjidil Haram, Masjid Nabawi. Kemarin ketika bulan Ramadan itu menyiapkan takjil lil al iftar lis shaimin. Nggih, bahasanya orang Arab iftar lis shaimin. Niku dikei sak kresek. Sak kresek itu ada air mineral. Kemudian juga ada roti, ada kurma, ada burtukol niku, ada jus jeruk niku. Masya Allah. Karena apa? Masya Allah, pahalanya berlipat-lipat di bulan Ramadan. Dua dapat pahalanya ketika jenengan ngasih takjil, ngasih sedekah di bulan Ramadan. Masya Allah. Disiapkan sama takmir Masjidil Haram dan Masjid Nabawi. Jenengan ketika melihat kalau di YouTube, di Instagram, jenengan tingali ketika live-nya kan seperti itu. Masya Allah. Okay. Moga-moga kalau jenengan diundang Allah, diundang Rasulullah, sami-sami iso umroh, iso haji kabeh. Allahumma. Pun normal saat niki. Alhamdulillah. Di oleno haji tahun ini kautanya Indonesia 100.000 lebih alhamdulillah, walaupun tidak sampai seluruhnya 2 juta, biasanya 2 juta sampai 3 juta, sekarang kan 1 juta lebih berapa gitu. Alhamdulillah sudah dibolehkan, sudah normal kembali bertahap-bertahap alhamdulillah. Kalau niki nek wis gak ono Covid, gak ono varian baru nggih, termasuk terus sak niki enten hepatitis bareng ngoten niku, nggih wis muga-muga gak tutup ngoro, gak tutup capangan, cek kegiatan lancar terus nggih. Nek kegiatan lancar ngene iki kula nggih melok seneng, paling gelek oleh berkat. Nggih. Enak pokoke dadi wong NU iku wis enak to. Wis ta lah, dadi wong NU rata-rata lemu temen lho. Lah ya apa bendina oleh berkat. Bapak NU, Ibu Muslimah, Caca Ansor, Adik Fatayat. Melu tahlilan saben malam Jumat nek mule mesti gowo. Kula wau ngaji ping telu full tenggene mobil kula. Temenan, gurun teko kene. Tapi ya gak mesti kadang gak dikeki. Guyon-guyon. Allahumma sholli ala Muhammad.
Terus istimewanya ning rambut NU niku Mbah Hasyim niku janji, tak akoni dadi santriku. Niku lho sing kula garis bawahi, tak akoni dadi santriku. Gak cukup tak akoni dadi santriku, tak dungakno sak anak putune Husnul Khotimah. Soale kabeh niki jange mati, urip niki yo bakal mati, urip niki antri mati. Sampai malaikat Jibril matur dateng Kanjeng Nabi, "Ya Muhammad, aish masyita fa innaka mayyitun." Kan ngoten Nabi, malaikat Jibril pesen nang Kanjeng Nabi, "Urip terserah sak kersa jenengan. Fa innaka mayyitun, akhir kehidupan adalah kematian. Wani urip ya kudu wani mati. Wis kadung urip jelas mati. Mangkane gak usah wedi-wedi ditelateni mawon suwe-suwe mati-mati. Kuru ya mati, lemu tambah. Oh gelis gablek sampean. Disi ya ora mesti justru kuru tambah cepet cuklekane gampang. Moga-moga barokah ngurip-ngurip NU sak wayahe matine digampangno Allah. Allahumma nek iso ya pas sujud temu salat istiqomah, usoli fardhu subuh rakaataini, mustaqbilal kiblati makmuman, marengoten rakaat kedua sujud di pundut Allah. Kan nikmat niku. Luar biasa niku. Mati model ngoten niku oh pilihane Allah. Gak kabeh wong iso mati pas sujud. Lha sama mboten? Gak ngerepoti bojo, gak ngerepoti anak. Masyaallah kok nikmate. Napa enten wata? Konti yang niku jari Kanjeng Nabi tergantung amale. Kebiasaan ni, nabo jamaah, yo mati ni jamaah. Kalau natos ngawas tenggane darah tempeh mereka, darah celak Osowilangan mereka tenggane Lumajang. Niku kalau ceritani tak miregus, niki enten jamaah istiqomah tenggeri. Boten nate, boten jamaah. Lho sedone pas sholat asar, rakaat terakhir, sujud moro-moro, dumadaan kapundut. Ya Allah, niku istimewa. Muga-muga kula njenengan mati ini Husnul Khotimah. Allahumma ngaji ngaten niki nek mati kan padha karo mati syahid nek ngaji ngaten niki. Ngaji mati syahid ngoten. Maca Quran mati syahid. Maca selawat mati syahid. Kula nggih kepin pas ceramah mati kepingin tapi gak saiki. Jange-jange ae. Bojo cek semlohe. Tapi nyocot. Jane wong wedok niku rata-ratane gak nyocot gringingin lambene. Teng mriki enten apa wedok nyocot? Iya, rata-rata makane sing kene wong lanange ya kuru-kuru. Ket lemu disenggrang ngurus maneh. Wong wedok niku macam-macam, ana sing ayu tapi nyengit, elek sabar. Lha ngoten nggih? Ono sing ayu tapi gak entos masak, senengane jajan, senengane shopping, senengane tuku-tuku, sing gak ono perhatian nang wong lanang. Ayune ayu, brai yo pinter tapi masake gak enak, masakane ora jelas, gak sedep blas. Enten apa mboten? Sing guyu pengalaman. Ngono iku yo ono wong wedok model ngono. Elek tapi masakane sedep sampe tingali wong rewang-rewang lah gak pati ayu-ayu. Leres apa mboten? Iya gapati ayu-ayu ya biasa-biasa tapi masakane sedep rawon ya sedep soto ya sedep ngoten kaya pecel ya sedep gapati ayu tapi sedep kan ada kelebihan ada kekurangan gak ada yang sempurna semuanya saling melengkapi lah ngoten nggih hunna libasul lakum wa antum libasul lahun nek ngoten nggih ya nyaman rumah tanggae nggih saling menutupi saling melengkapi ngoten ya kudu disyukuri daripada gak duwe bojo lemu alhamdulillah enak empuk gadek bantal semok bojo kuru junjungane enteng walak-walike gampang bojo lemu enak kuru ya penak endek aman gak kena anglesus kuru lemu padha ae wong rasane ya ngono iku nang kamar ya gak jelas wong lampune dipateni sing penting kan gak mbreset ngono wong wedok nek salihah niku wong lanang niku mung warem kaya sahabat Fatayat ibu muslimah niku rata-rata salihah nyenengno sing lanang mule ya dipapak teko kerja assalamualaikum waalaikumsalam sudah datang papa sudah ma Papa mau dari Papa tadi dari mana? Dari Ngarit, Ma. Mama kemana? Ya mau dadak, Pak.
tapi kan bahagia kan. Nah itu yang dinamakan napa mawaddah warahmah kan di situ. Pentingnya teng riku. Sing lanang mek pegel ya dipijeti, sing wedok nek kesel ya dipijeti, njaluk teh digakno teh, njaluk wedang jahe digakno wedang jahe, njaluk kopi digakno kopi, njaluk susu dibukakno ben. Wong lanang ya seneng. Pentil ta ya, nggih. Wong lanang greges kayak pentil sehat, temen. Makanya Bu sing lomang, jenengan niku kadang-kadang salah kaprah, makne arek-arek salah kaprah. Rata-rata wong wedok niku sakniki palsu, wajah ini rata-rata palsu. Mulai nginggil hamenting ali. Alis ae wis dientekno, dikerik diganti petelote tukang. Saking kepingine ayu, idepe ya malik kok idepe Syahrini. Masya Allah kok yuyu ngoten malik ya. Mari ngoten pipine dikek rating abang, ijo biru. Untune dikek pager. Awake wajahe glowing putih, lambene abang, tapi tangane pancet ireng. Nek kepada wong liya wayu, ambek bojone dhewe ya ora tau wayu, ge daster beda-beda. Daster beda-beda sikile dikek remason. Udele dirabur minyak tawon. Sak awak ambul konterpen. Wong lanang sumpah gregeten iki bojo tak gegedebok. Wanita yang salihah idza nadarta sarotka, ketika pandang menyenangkan. Nek ditinggali sing lanang selalu senyum bahagia. Kayak apapun kondisi, capek apapun bahagia di hadapan suami. Wong lanang ngoten niku masyaallah marem Bu saestu. Masih jenengan bengi-bengi kesel tetep nawani. Ya. Kersa kula napa mboten? Nek kersa kula siap. Nek mboten kula tak salat. Niku wedok salihah. Jenengan ngoten Bu? Enggak bleki. Mengkurep, mesti lanang nyidik tambah mengkurep ya ono ya. Wis mengkurep be celana lepis pisan, wangel golekane. Ono wong wedok ngoten niku, si lanang mepet-mepet karepe njaluk malam Jumat malah ditempak. Minggir. Kan ora lerene ket isuk ndusel. Langsung puret sumpah. Ngono niku ya ono wong wedok. Teng ngriki mboten enten nggih. Masyaallah. Allahumma sholli ala Muhammad. Saged tepuk tangan nggih. Alhamdulillah untuk sahabat Rijalul Ansar, sahabat Ansar, sahabat Banser, sahabat Fatayat, alhamdulillah. Pas jenengan tarawih mari ngoten salat witir rong rakaat, lajeng tambah sak rakaat, dungone asyhadu alla ilaha illallah astaghfirullah nas'aluka ridhaka wal wa na'udzubika min sakhatika wal Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afa fa'fu anna ya karim. Intine niku njaluk ridho, njaluk sepuro, ugi njaluk swargane Gusti Allah. Wa jannatin arduha as-samawati wal ardh. Njaluk swargane Allah luase donya sak langit niki kabeh niku swarga kabeh jeng. Gawe sinten uiddat lil muttaqin. Gawe wong sing takwa dhateng Gusti Allah, termasuk jenengan sing rawuh dalu niki wonten dalemnya bacari Allahumma. Lah wong sing takwa nang Allah niku syaraté tiga maturi Allah. Alladzina yunfiquna fis sarra wad dharra. Yang pertama, nek ngaku takwa nang Allah akeh sedekah, akeh amale, dalam kondisi lapang atau sempit, tetep masih corona, masih covid, tetep nyantuni lare yatim, sedekah akeh niku termasuk wong sing takwa dhateng Gusti Allah. Wong sing sedekah gak tambah melarat, tambah kata, tambah akeh disauri kalian Allah, diganti oleh Allah. Wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifu. Apa yang kamu dermakan, sedekahkan, diganti kalian Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi teng ngriku wong nek ngaku takwa niku gampangan. Gitu kan masyarakat ngriki. Tas nika kula ngaji saderenge Ramadan nika Bu nggih teng balai desa. Sak niki ngaji maneh masyaallah luar biasa.
niki almarhum almarhuman niki Mbah Namun, Mbah Rumani, Mbah Haji Ikhwan, Abdul Hamid, Mbah Haja Ubaidah Salim, Bapak Haji Muhammad Bukhari Alfan dan keluarga besar Jamaah Musala Al-Istiqomah ingkang sampun ngriyini, ingkang sampun sumari wonten alam barzakh, mugi-mugi disepura Allah, dirahmati Allah, dipadangi kubure kalian Allah, raudhatan min riyadil jannah. Allahumma ugi almarhumin kita sedaya nggih, amwatina wa amwatikum. Niku melok ketrembesan ngeten iki. Seweneng wong nek mati niku njaluk kirimi donga tok. Lamun ora diparingi banjur mrebes milih, gak ngholi, gak bancai, gak sedako. Sakno wong tuwa, lamun ora diparingi banjur mrebes milih, balik nang kuburan bopo tangan tetangisan. Aku biasa dikholi kok gak dikholi, aku biasa diwaca Fatihah kok gak diwaca Fatihah. Nangis teng kuburan ngoten. Lamun ora diparingi banjur mrebes milih, balik nang kuburan bopo tangan tetangisan. Balik nang kuburan bopo tangan tetangisan. Sakno lah nek dalu niki yo melok seneng, fayafrahu nabiha. Wonten kitab Wasiatul Mustafa, Kanjeng Nabi kan pesan dhateng Sayyidina Ali, ya Ali tasaddaq ala mautak, fa innallaha qad wakkala malaikatan yahmiluna sadaqatil ihya ilaihim fayafrahuna biha asyaddu ma kana yafrahuna fid dunya wa yaquluna allahumma ighfir liman nawwara qabrana wa basyirhu bil jannah. Niku dawuh Kanjeng Nabi dhateng Sayyidina Ali, sedako nanggene mak bapak sing wis mati, almarhum niki disedakohi. Ngoten Kanjeng Nabi, mak bapak sampun sedo napa tetep birrul walidain? Yo tetep tasaddaq anhuma au it'amit ta'am au bitilawatil Quran, waca Quran utawa gawe jajan utawa nyeluk kanca-kanca ndonga bareng-bareng. Ngoten niku maturi Kanjeng Nabi. Makane wong nek takwa niku ya birrul walidain. Takwa niku nggih ngeten iki loman ngeten iki, ngilingi sing wis mati. Masya Allah, kadang-kadang ente lho tiyang niku gak patek iling karo sing mati niku kata dunyane dipek tapi dhek lali ambek wong tuwa enten apa mboten? Nggih kata ngundang wong sak RT wong petang bolo mbleh mentok mek loro. Enten apa mboten? Sakno sing diundang ya gak patek semangat. Ya apa gak ana berkate, ya mangan tok lengseran ngoten niku. Jenenge ae mek loro mentoki cilik-cilik pisan. Akhirnya ya sak lengser wong lima, sak lengser wong lima ngoten. Masyaallah padahal kula sing mimpin Yasin tahlil sak dungane komplit. Ya ngoten tok gak ana jajan, aku wagelasan tok ngoten tok. Ya wis gak ana napa-napa. Wong kula dhewe ya gak melok mamung, kula ya izin mosok usat melok royoan ngono. Wah aku ya meneng tok rasane atiku wah ketelisut awak iki. Gak lidok ketelisut temenan. Akhirnya gak ada apa-apa. Mulai kula mantuk gak kau berkat gak apa. Takoni anakku pun mantuk bisa ampun nak lo pun diberkati gak uman lo dengaran bi wongi gak play. Allahumma sholli ala Muhammad. Padahal Kanjeng Nabi dawuh sapa sing loman urusan bancai wong tuwa tak tambahi, tak tambahi jare ngoten maturi Kanjeng Nabi. Saestu. Mbok Gusti Allah dalane macam-macam. Jane wong tuwa niku kan segala-galanya, nggih. Masyaallah. Allahumma sholli ala Muhammad. Po nomor loro nek ngaku takwa nang Allah wal kadhiminal ghaiz. Sing nomor loro jenengan iki gak muring-muringan. Nek kathik jek muring-muringan gak patek nemen takwae. Ibu-ibu mboten nate muring-muring nggih. Masih gak dibelanjani mboten muring-muring nggih. Alhamdulillah, masih di ilokno tanggane di fitnah macam-macam lak sabar Bu nggih. Apane? Wangel. Wong iso nyegah nafsu niku pilihan. Wong Kanjeng Nabi niku nalika mantun perang Badar 17 Ramadan rojakna min jihadil asghar ila jihadil akbar. Qala al badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina ma da'an lillahi da marhaban ya marhaban ya nur al aini marhaban jaddal ha
الحسين مرحبا مرحبا. اللهم صل على محمد. Mugi-mugi Kanjeng Nabi dalu niki rawuh. Halo, Mak. Masyaallah, saestu. Kanjeng Nabi mari mateni wong kafir 1000 lebih. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan bi'idznillah. Senajan Kanjeng Nabi sak bolo tentarae, kanca-kancane niku mek wong 300, wong kafir Quraisy kabeh 1000 dikalano karo Kanjeng Nabi, ditulungi karo Gusti Allah. Makane jenengan maca istighosah njaluk tulung nang Gusti, Gusti Allah. Enten napa-napa kan warga NU mesti diundang. Enten napa-napa kan warga NU dijak istighosah. Niku senjata. Kanjeng Nabi riyen kan ngoten kan, nggih istighosah niku Kanjeng Nabi. Akhirnya kan Kanjeng Nabi sekali manah ngoten niku Masya Allah puluhan orang kafir mati berurutan sing jenenge panai Kanjeng Nabi niku Masya Allah iso buka lawang barang niku ditulungi kalian Gusti Gusti Allah. Ngoten jari Kanjeng Nabi rojakna min jihadil aswar, kita pulang dari perang kecil ila jihadil akbar. Heran sahabat matur, masuk Kanjeng Nabi perang kados ngeten dahsyatnya, ini perang kecil. Nggih, ada perang yang lebih besar. Apa itu? Jihadun nafsi, merangi hawa nafsu. Ngene iku sing gare rusak niku kan nggih nafsune niki menungso niku. Allahumma sholli ala Muhammad. Makane barokah ngaji muga-muga sabar, gak tahu ngamuk ibu-ibu nggih Bu nggih. Sabar Bu nggih. Sabar Pak nggih. Makanya Rasulullah pernah ditanya sahabat dalam kitab Arba'in Nawawi jenengan tingali, Kanjeng Nabi itu pernah datangi seorang, ya Rasulullah berikan amal kepada saya sehingga saya ini hidup ini enak, hidup ini enak dan saya akan manut datang panjenengan. Rasulullah mengatakan la taghdab, la taghdab, jangan marah, jangan marah. Tiang niku nek muring-muringan niku cepet loro biasae. Ya napa stres, akhirnya cepet mati. Makanya disyukuri yang ada, jangan gelisah yang tidak tidak ada. Dimarmi urip niki disyukuri. Masya Allah, yang ada alhamdulillah. Cegak pusing pola hidup, pola pikir, pola makan itu harus kita jaga betul. Kersane sehat, gak ngamuan, sabar. Nek jek muring-muringan kula jenengan gak iso ngengkrek, ya ambil air wudu. Itu iso ngengkrek nafsu. Ambil air wudu jek pancet ya maca Quran bismillahirrahmanirrahim subbihi isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faj'alahu sa'an ahwa. Masyaallah, akhirnya nggih gembuk atine sahabat Umar macane wong Arab. Itu kan dia taubat itu kan dibacakan Al-Qur'an karena Quran sebagai syifa. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. Muka-muka putra-putri kita ahli Quran kabeh Allahumma isok maca Quran kali lancar ugi hafid utawa hafidah Allahumma isok nulungi wong tuane, isok maringi mahkota wong tuane, isok nyafaati wong petang bolo nek anake hafid Al-Qur'an. Makane syahrul Ramadan unzila fihil Qur'an. Jenengan wilah khatam sedaya nggih? Qur'an khatam nggih? Yo nang musolae. Maksud kula maca ijene lho khatam napa mboten? Oh alhamdulillah jos 100 jenengan. Jenengan nek khatam niku Masya Allah pemanin bareng Lailatul Qadar niku padha karo khatam ping 1000 wulan. Masya Allah, tiang niku nek kepincit dek karo Allah kan ahli Quran. Imam Hambali, Imam Ibnu Hambal niku kan kiai nggih mboten patik sugih biasa. Cara kelas ekonominya di bawah rata-rata, tapi ahli Quran, ya tasawuf, juga ahli fikih dan alim alamah. Nggih, termasuk madzhabul arba'ah kan nggih. Nek kula njenengan madzhab Syafi'i. Imam Ibnu Hambal itu pernah ngipi ketemu Allah. Ngipi ketemu Allah. Kula njenengan lak dereng nate nggih ngipi ketemu Allah ngoten niku nggih. Wangel. Nek kepingin ketemu Allah niku ya syaratnya ya wis kudu cawidhek karo Gusti Allah. Lah, ya Imam Ibnu Hambal iki ngipi ketemu Allah ping 99. Masya Allah. Tapi piyambake geton opo aku kok gak takon nang Allah. Aku kok gak takon nang Allah.
takon apa maksudnya niku tanglet nggih penting sing tanglutaken akhire piyambake nggih dalu riyadhah sujud dateng Allah akhire ngipi kepanggil Allah malih. Kula jenengan gak tahu ketemu Allah tasian mboten atos ketemu Kanjeng Nabi nggih ewet sangat ketemu gendruwo balak-balik. Ya Allah, saestu. Akhire ketemu Allah yang ke-100 kali matur ngeten. Ya Rabbi, sing garai celak kali jenengan ndamel alat nopo? Alat nopo sih sing garai celak dateng jenengan? Allah niku langsung matur ngeten, bitilawatil Quran. Nek awakmu kepinci dek karo aku, maos Al-Qur'an. Al-Qur'an niku senjatae. Jenengan enggak ada Quran nggih? Ibu-ibu enggak ada sih? Bapak-bapak enggak ada, Pak nggih? Sahabat-sahabat punya nggih? Diwaca tadi tumpuk. Lah, masyaallah. Kenapa kita ini kalau membaca HP, kita buka HP jam-jaman gak kroso, tapi nek maca Quran oleh sak lempir rong lempir ngan? Ya Allah, ini kelemahan kita. Padahal ayatnya kita ini jelas. Masyaallah, satu huruf itu 10 keapian. Man qara'a harfan min kitabillah falahu bi hasanah wal hasanatu bi asri amsa liha la aqulu alif lam harfun walakin alifun harfun wala mun harfun wa mimun harfun. Niku maturi Kanjeng Nabi sak huruf 10 keapian. Mangkane sementing maca masih gak khatam gak apa-apa sementing diwaca. Bismillahirrahmanirrahim. Sad qaf nun sadaqallahul azim. Lumayan timbang gak. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin toha sadaqallahul azim. Kan dua huruf. Hari ketiga bismillahirrahmanirrahim. Hamim ain sin qaf. Sing sok ngaji ngono, sing gak sok ngaji asaka ngono. Ta sin mim. Kan tiga huruf. Masyaallah. Muga-muga ahli Quran kabeh, anak putune Allahumma. Muga-muga derek-derek kula niki nggih sahabat Ansor niki nggih muga-muga nggih sahabat Fatayat ibu muslimat semua yang hadir niki remen kali Al-Qur'an. Allahumma man arada ayyata kallama ma'a rabbi falyaqra'il Qur'an. Sapa sing kepingin guneman kali Allah bercakap-cakap dengan Allah WA-an dengan Allah komunikasi dengan Allah maka baca Al-Qur'an. Nek Yasin pun apal. Lah apal Bu nek Yasin nggih? Yasin wal Qur'anil innaka laminal wa ma li la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi fasubhanalladhi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilayhi. Mapal turja untok. Muammar ZA itu pernah ceramah, kebetulan saya juga sering ketemu ketika saya di Surabaya. Muammar ZA niku kalau ceramah memberikan motivasi kangge derek-derek pencinta Al-Qur'an. Saya itu alhamdulillah barokahnya Al-Qur'an, mulai muda sudah juara nasional sampai juara internasional. Saya bisa tahu Belanda, saya bisa tahu Rusia, saya bisa tahu Ukraina, saya bisa tahu Jepang, saya bisa tahu ke Abu Dhabi, Emirat Arab, saya bisa ke Saudi, ke Palestina, ke Pakistan. Itu gara-gara Al-Qur'an, dibawa Al-Qur'an. Lho itu kan jelas niku pun dimulyakno Allah kan. Ya tanpa biaya diundang dimuliakan. Apa maneh nang kene Pakistan niku kayak Qori Darwin, kayak Salman Amrillah biasa lah disawer ngoten niku nggih. Teng kene YouTube-YouTube itu lho. Masyaallah barokahnya Al-Qur'an. Budabadina baina zalika la ilaha ulai wa la ilaha ulai wa bayyulillahu falan tajid lahu sabila. Ini lah contoh-contoh Muammar ngoten niku biasa lah ngoten nggih. Udzabina baina zalik. Kelebihnya gini atas dadi kori atas juara RT peserta luruh kunu pelat aku menang.
Masya Allah, seneng Pak. Ya Allah, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin alif lam mim. Masya Allah. Marem ngoten niku. Saestu marem ngoten niku. Saestu muarem ngoten. Nggih, mugi-mugi anak-anak ini iki ahli Quran kabeh. Allahumma amin. Monggo disalap teng pondok, pondok Yai Wahid. Kata pondok-pondok nggih, monggo lah pun sampi anake gesok ngaji cekak getun kula njenengan. Saestu kebahagiaan yang sempurna anak-anak kita salih-salih bisa mendoakan kados ngholi ngeten niki. Matan. Yang ketiga, yang terakhir, wal'afina 'anil nas. Sing nomor telu wong sing ngaku takwa niku wong sing sepuro-sepuroan halal bihalal. Kula njaluk sepuro nggih, Pak Bu nggih. Mumpung tasik Syawal kula kan sering aos ngriki kali Mbah Yai Husain, kali para kiai nggih. Estu kula nyuwun ngapunten mbok enten sing kula sengaja teng mboten sengaja kula nyuwun ngapunten Pak Bu nggih. Jenengan nggih kula sepuro masih ngrasain aku lemu ya gak apa-apa. Wis tak sepuro. Wis kosong-kosong njaluk sepuro-sepuroan. Jenengan sing mari putus ambek dulure disambung maneh. Sampeyan mboten wedi ya qotiur rahim gak mlebu swarga jarene Kanjeng Nabi. Nggih, makanya harus kita saling memaafkan, kan ngoten. Aja dadi wong muflis. Wong muflis niku wong sing bahaya. Yo api ambek Allah, istiqomah hebat, tapi medit ambek tonggo, ngawur ambek kanca, ngawur ambek dulur, ngaplokan wong, zalimi wong, nang akhirat entek kabeh amale. Gawe bales niku wau. Makanya orang muflis itu orang yang bahaya, sehingga kita harus hablum minallah hablum minannas. Ngeten iki kan remen nggih, Abadanu Raharjo, Abacari, para kiai rawuh, tokoh masyarakat rawuh, nggih kanca-kanca Ansor juga hadir, sahabat Fatayat sudah hadir semuanya. Ngeten iki marem, alhamdulillah guyub rukun, sambung sambang, sumbang sayang. Ngeten niku. Ngeten iki barokah silaturahim. Alhamdulillah. Mudah-mudahan semakin kokoh, semakin kompak, semakin rukun guyub seduluran sak lawas. Ya Allahumma. Awak iloro sinyambangi tonggo. Lah ngoten Bu nggih. Gak duwe montor melok dibak kubro, melok tahlil kubro, melok lailatul ijtima, melok napa kegiatan-kegiatan kados ngeten santunan yatim numpak montore. Tonggo bapak mati sing ramuti, tonggo mayite urip medeni, ninggal bojo ayu diramut. Loh, ana rondone to nang kene. Wah. Duwe gawe gak duwe latar, nyele latare. Tonggo pasang terop sing melekan, tonggo goreng begedel digoreng na, tonggo begedeli kosong sing gosong na. Sing guyu pengalaman kok iso gosong kabeh, kakean rasa-rasa nabek mekokok gak katokan. Gantui piring nyele piring, tonggo piringe pecah sing diarani, tonggo bojone ilang sing gondol. Iki sing gableki ajur jum. Mboten enten nggih ngoten niku nggih. Akhir ayat itu wallahu yuhibbul muhsinin. Allah seneng kali wong sing berbuat kebaikan, wong sing apik niku ya napa Gus? Ketika disalahi jenengan ngapiki, ketika jenengan difitnah jenengan tetep ngapiki. Itu orang yang baik, angel tapi moga-moga niki dados tiyang sing apik cek disayang kalian Gusti Allah. Allahumma amin. Yubainten kejemblung timba cekap semanten
Piatur kula sakniki sampun jam 10:30 punjul sedasa, tapi jenengan badan garasa meni-meni undangan mana nek nyangani sing rada badan ba guyon ba sumpah guyon nek dikek yo gak plek negake gambale mana cari panitia kang undang ora popo wong sing antri ya akeh barokah ngurip-ngurip NU barokah sedayane Allahumma amin niki dungane wau yai piambak langsung napa yai nggih Yai Wahid ingkang donga nggih ngapunten sanget matur suwun sedaya abah cari ugi kanca-kanca Ansor Pak Lurah masyarakat warga sekitar jamak musala Istiqomah sampun rawuh teng mriki sami-sami ngurip-ngurip agamane Allah ngurip-ngurip NU matur suwun sedaya mugi-mugi lintu wekdal saged panggih malih nggih Allahumma amin mekaten kula aturaken ngapunten ingkang kathah wallahul muwaffiq lakum mitrik hadan Allah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.